Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah la haula wala quwata illa billah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Rabbi shrahli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Tumungkul hanges ditunggal sumangga nun langkung rumiyin kalau dherekaken ngagungaken raos panuwun syukur kunjuk dumateng Allah Subhanahu wa taala zat ingkang hanyipta jagat saisinipun pindhawi trikalenggan punika kita sedaya taksih pinaringan kawilujengan kasarasan sehingga saged rawuh silaturahim dateng wisma wiwahan panjenenganipun ingkang hamaku karso dan injih pun Bapak Suyono sekalian ibu kanthi manggih wilujeng niskala mboten alangan setunggal punapa. Sholawat sarta salam mugi katur dumateng panutan kita Nabi Agung Nabi Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kita saged nindakaken dawuh lan sunahipun. Mugi ing wekasanipun winjang kita saged manggih kawilujengan wiwit ngalam donya menika ngantos benjang wonten akhirat. Amin Allahumma amin. Kunjuk para pangorso praja pangembat pangemban jejeging adil, para sepuh sesepuh pepunden, para aji sepuh ingkang satuhu poning pamawas kiblating panembah saha lebdaing pitutur ingkang satuhu berbudi dharma, sagung para tamu minulya kakung saha putri ingkang rikalenggan punika kepareng rawuh wonten wisma wiwahan kanthi manggih rawilujeng langkung-langkung kunjuk ingkang kinabekten Bapak Sugiono kinarya sulih salira saking panjenenganipun Bapak Sukamto sekalian ibu winantu ing pakurmatan wilujeng pinara lenggah ngantos paripurna wiwahan prasaja ari puniku. Kunjuk ingkang pinabekten panjenenganipun Bapak Sukamto sekalian ibu adalah keluarga ageng pangombyong saking Gentang Sukoharjo Makmur. Kula ing mriki kadidene sulilih sarira ngemban sarta ngembun dawuh wigatos sing setya saking panjenenganipun Kang Mas utawi Pak Puh kula lan injih panjenenganipun Bapak Suyono sekalian ibu ingkang okos pisan ngaturaken wilujeng rawuh wilujeng pinarak lenggah ngantos paripurna wiwahan ari prasaja ari puniki. Kaping kalihipun Bapak Suyono adalah keluarga ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa upami kunjuk njenengan sedaya ingkang sampun kepareng nuhoni kepareng rawuh nuhoni undanganipun panjenenganipun Bapak Suyono telah keluarga ing pangangkah berkah pangestu kasuwun anggenipun panjenenganipun Bapak Suyono sekalian ibu kepareng handhaupaken atmaja putrinipun ingkang sinungasma injih Kusumaning Ayu Roro Erika Septiani sarjana hukum kepareng Jinatu Kromo Kawengku Satriyotomo Jalu Tanoyo putra kakungipun panjenenganipun Bapak Sukamto ingkang sinungasma pun Bagus Peri Herlambang sarjana hukum
Mugi-mugi putra temanten sarimbit kasuwun dumateng sagung para tamu menulya. Mugi putra temanten sarimbit anggenipun nambut silaning akami gebyur wonten madyaning Branagung. Mugi kasembatan rurus raharjane skala dadosa keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Jangkep kaping 3-nipun Bapak Suyono telah keluarga nyuwun agunging samudra paksami ngageng enggok bilih anggenipun nampi rawuh panjenengan kirang pranani penggalih langkung-langkung suguh lungguhipun pangapunten keramikipun lender kalau dalu Jawa boten dados menapa ingkang baken berkah pangestu saking panjenengan kasuwun ugi Bapak Suyono nyamung saged nyuwun agunging samudra pangaksami ngageng. Kaping sekawanipun Bapak Suyono tansah ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa upami kunjuk dhateng tangga tepalih kadang sanak satian langkung-langkung paguyupan nawung krida wiramuda ingkang dipun sesepuhi dening Bapak Suyatno ingkang ri kalenggan punika mugi kasembaten sedya tansah rahayu ingkang sami kinayuh. Jangkep wigatos sing sedya ingkang kaping kalih kula ing pinijing gati anampi nanggapi pamedhar sabda saking panjenenganipun Bapak Sugiyono ingkang kinarya sulih salira saking panjenenganipun Bapak Sukamto sekalian ibu ingkang angka sepisan nenggih salam taklim ugi salam kawilujengan Bapak Suyono kanthi mongko keng penggalih bingahing manah salam kawilujengan dipun tampi kanthi asta kalih kanthi atur waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jangkep kaping kalihipun pasrah putra temanten kakung nenggih pun Bagus Perihir Lambang ugi sarana jangkep uborampe kinarya jangkepi adicara ugi redana ingkang sedaya kala wau ndadosaken bot entengipun panjenenganipun Bapak Suyono sekalian ibu. Mugi-mugi amal kesaenan panjenenganipun Bapak Sukamto lumantar atur pangandika Bapak Sugiyono dipun tampi kanthi lega legawaning penggalih. Mugi-mugi amal kesaenan panjenengan estu pikantuk piwales saking ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang satraju. Amin Allahumma amin. Salajengipun mbok bilih mangke sampun kepareng paripurna parpatan wisudan tali dharma prasaja hari punika. Bapak Sukamto dalah keluarga ageng pangomyong saking Gentan Sukarjo Makmur kepareng miyos utawi kundur Bapak Suyono saderengipun nyuwun pamunten mbok bilih kanthi longgaring penggalih kepareng kendel sawetawis syukur menawi mangke kepareng nginep sedalu ngaten Pak Kiyono. Parandene mbok bilih mangke kepareng ngersakaken kundur panjenenganipun Bapak Suyono sekalian ibu namung saged nderekaken sugeng kundur. Mugi-mugi lampah panjenengan wiwit miyos saking mriki ngantos dalem suwang-suwang tansah pinayungan sing Gusti Kang Maha Kawasa. Amin Allahumma amin. Salajengipun nuhoni pamundhutipun
Panjenenganipun Bapak Sukamto sekalian Ibu. Mbok bilih mangke tanggal 15 Juni kalih ewu selangkung ngaten putra temanten sarimbit kasuwun kasowanaken kalarapaken dumateng keluarga ageng Sukoharjo Makmur. Estu kula dalah Bapak Suyono dalah keluarga ngestoaken dawuh mugi berkah pangestu saking panjenengan kasuwun, mugi-mugi putra temanten dalah keluarga mugi saged sowan ing titi rikala tanggal 15 Juni kalih ewu selangkung kirang langkung wanci tabuh sedasa ngaten nggih. Bilih ngaten ngambali atur panjenenganipun Bapak Suyono ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa upami ugi nyuwun agunging samudra paksami ageng ing wusana kula mbok bilih kinarya sulih salira saking panjenenganipun Bapak Suyono wonten kiranging basa indhawit cupeting sastra kabeta kosong sepan pramila kawula ndat mawantu nyuwun agunging samudra paksami ageng ing wusana nderekaken wilujeng pinarenggah ngantos paripurna. Billahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Request Pak MC. Nggih. Request lelagon Lintang Asmara nggih. Oh, ngaten. Nggih, matur nuwun Pak Gito. Long tinampan sampun rampung ing pangajap saya supeket genipun sami kekadangan, genipun sami bebesanan. Pangapunten kalau wau wonten tindak tandukipun cucuk lampah kalau wau ingkang dipun ngendikaaken kalian Pak Gito. Pangapunten saking Sukoharjo kaget mbok pilih kok ada kata-kata dancuk. Niku maksudnya mboten kok misuh mboten. Niku maksudipun nek Komandan Ramil niku kan Dan Ramil. Nek Komandan Polsek kan Dansek. Gantian iki Komandan Cucuk diarani. Nah niku wau. Karepe guyon. Pangapunten Desa Mawacara Goro Pawatata menawi to wonten ing Sukoharjo menika cedhak ratu ado watu. Wontene wonten brendil. Cedak watu ado ratu ngoten lho Pak Gito. Nggih pakemipun manten kathah ingkang owah. Dados mengetan kok saya ngene menurut ombaking swasana menawi wonten Jawa dipun wastani owah lan kingsir donya ngeten niki. Sing penting bakunipun upacara adat tetep kagem totonan Surakarta Hadining Erat. Nggih Pak Gito badhe nyekar piyambak Lintang Asmara. Oh ngeten. Sawetawis sinambi nyerang kira pokok kalih burung menawi sampun jaga ing gati monggo mangke temanten kakung putri kepareng abiyantra Manjing Puraya Agung wantene dereng titip rampung monggo nyomanggaken mangke Lintang Asmara monggo Pak Gito kagem sinten Pak Gito? Kagem pangombyong napa kagem penyanyi? Oh Mbak Rini, Rin. Kowe iki tuwek-tuwek ae tetep pilih kowe. Pipimu lho marai lah. Pipimu ana upane Mas, atimu piye rasane? Mak nyes. Hati-hati nggih, jan ama mboten jumpa kalian jenengan. Ya suwi Mbak ya. Nggih. Aku dibari nyanyi Mbak. Siap. Request monggo. Siang pantoro
carane apa? Monggo kula aturi jajal kenging garwa wonten ing Modul Purwoyagung Mas Sigit. Cucuke iki ganti ketoke. Serampate aja nganti lalim, Cak. Monggo sinuwun. Kula atur lenggah jajal kenging garwa. Lah jan. Serampate Mas Sigit. Sampursa dawa. Ingsun gawan sing ngaturake tanpa kasih kenton kuwu. Lokasi keempat tuwane itu menika Jawa Timur wonten ing Paron Babatan Brendel ngeten iki cucuk laku den gawe sing seneng para sampe umian. Wah. Iya. So kurang sesek. Paring sesek biawe kae. Kaya legging ngono kae. Kaya buaya. Pokoke ngantek sak mateke. Kurang sesek. Hah? Cek. Pokok ngatek matekmu lho ya. Monggo Den, kula tulung Kanjeng Garwa. Monggo Den ayu warika. Jan manten ayu merah-merah. Mantene kakung ibu aten. Orang mati. Iki wis sesek banget iki. Lha kok dhek arep mati neh. Dhek Melayu rono karo juga mike. Mike nang kono mikmu. Mati ra. Lah kowe arep mati kok kok. Lah megap-megapi sapa wi? Aku ora mbiyen Mas. Lah apa? Kok mikir nang kono. Ayo. Ah, iki kok wektumu jek enek
10 menit kok gek ndonga pas jam 12 rampung. Pangapunten Pak saking pengobyo temanten pahargyan wonten ing Ngawi dibatasi waktu. Ha. Nyuwun pangapunten. Ah. Niki wae kok ketoke aku krungu nang kono ki kok bahas tentang dancuk nggih. Lah ya kaget. Niki kok jelaske riye. Aku tak jelaske mau ya. Beda Mas, nek penjelasannya kan karena singkatan. Ya, nek kamu Nah ini real betul-betul. real apa real? Rule sampean. Real. Karena Real. tadi saya pakai bahasa apa? Bahasa Logat saya bahasa apa? bahasa apa ya? Surabaya. Oh ya, oke lah. Surabaya itu kayak gitu tuh ciri khas Mas. Oh ya. Sudah biasa. Kon niku lapo kon kate nandi kon dancuk tala itu sampun biasa. Jadi ndak rusuh. Oh di Surabaya. Kalau di Ngawi, kalau di agak ke barat sedikit mungkin agak beda. Kan dari Surabaya nek rele kon ngono kata. Bukan karena tadi kan saya pakai logatnya Surabaya. Surabaya. Kecuali kalau saya pakai logat Solo, oh nggih mboten dancuk kowe. Lah niku saru. Niku ndak boleh. Iki nyuwun saya mboten mengulang kata, ndak cuma penjelasan. Penjelasan. Biar tidak salah paham. Kowe nyapon kene? Kono. Kurang. Oh sik kono sik. Oh mendane cek merilkan Aku kata-kata. cek menggeh-menggeh kok. Lah jare ora menggeh-menggeh. Iki dawa ora iki kabel e. Wis ya samono. Aku pekewo nek tamu nang kene kabeh, aku madhep rono kene kena geger. Madhep rono tamuan pantene ra pirsa. Madhep rono Sak madhep-madhepmu mubeng mubeng. ketoke aku murep ya. Murep yang gila. Nggih, sugeng siang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nyun pangapunten nek adate mriki ngoten niku Pak, cucuk laku niku nek Ngawi Sragen Mengetan. Ya, betul. Sragen Mengetan niku dugi Mojokerto niku biasane nek guyonan nggih ngeten niki. Terus nek joget nggih ngoten niku mboten pakum kados teng isi napa teng Solo, mboten. Benten mungkin nek Pak kemalih benten malih papan panggenan niku. Sebenarnya awake dhewe tanggal 15 dijak rono, bedone. Heeh, Tanggal 15 kan ku digo rono. Aku karo kawakmu. Aku dijak rono. Aku iya. Alhamdulillah. Nek ora dijak nyucuk ora. Lah apa Mas? Geret-geretan. Ya ampun Mas jaharai. Ya mbok menawa. Iki nggo anu Mas, kawasan ilmu aja sih. Iya. Jadi kalau Jawa dari Palur ke sini mungkin arahnya kayak gini, guyonan kayak gini. Kok nek nang kono guyonane wis bedone Mas. Daerah Solo ki guyonane semu. Semune? Ora vulgar. Yes. Nah, jadi semu. Dadi mamane arep menjerumus sing gak penak ngono iki to. Kuwi njerumuse ki ora ketara, tapi teko nggon. Ngono. Dadi umpama arep rene nang menggoke rene nek asline rene ngono to. Dadi iki jalan raya. Jalan raya. Omah iki nang kono kuwi. Nek metu kene kan ketok genah. Lampune padang. Nek ora tok genah metu mburi omah. Nek langsung teko nggon. Ini kok nggon. Lah. Kuwi ngono. Nggih, ditepangaken tepang. Nami ayo ndangdute Mas Koplo yo. Dino tak ndang yo. Siap. Nami kula muji asli. Aku lom mriki golek rezeki. Oh iya. Yen wis entuk tak gawa bali. Terus muga turah kenek go munggah haji. Lah nek Solo iki Mas guyonane iki halus ngono jiji ngono kuwi. Nganggo lagu. Mangkok senang-senang waton kita. Mangkok ayo. Piye? Ayo wangi kok piye? Aku lali aku jak omong-omongan kok. Mengke teman-teman Mbak Erika ndak boleh pulang dulu nanti untuk foto. Teman-teman manten. Teman-teman Mbak Erika jangan pulang dulu nanti dimohon untuk foto. Atau sekarang mau foto monggo. Boleh pacarku anteng pancene gendeng yen adus peteng mesti tak inceng bareng weruh terus ngalor. Seto, cek ra cetok. Pacarku piye mo?
anteng pancene gendeng pancene gendeng yen adus peteng yen adus peteng mesti tak inceng bareng weruh terus ngalor lho kok aduh nggonamu yo ngalor ngono ya Mbak terus ngalor karo metenteng urung rampung wong koe ngono iki guyonane nang Solo ki ngono kuwi semu-semu ngono kuwi iya juru mas tapi ra ketok ngono ketoke ngalor ya ning metenteng ngono ya jenenge padha wae nggih alhamdulillah sowan wonten dalemipun Pak Suyono heeh kuwi bisa kuwi kok tak tuapuk bisa Pak Surono matur nuwun nggih sugeng lenggahipun mugi Pak Suyono iki kuwi lho Trat kuwi lah kono mantone kae jenenge Pak Kamto oh Pak Kamto iki Pak Surono nggih Pak Surono Suyono Suyono es apa salate tekun ora tau keri go contoh anak putune pinter menawa pinter masa anak apa jangan enggak go betek jejer karo garwane wis terbukti siang ini pagi ini jejer karo garwane go bukti bahwa rukun rumah tanggane ayem tentrem ye nyoh piantone sedekah dhuwur nomor 1 weh salat sedekah go sangu besok ning swarga jan wi mau apa mau ora tau neko-neko piantone jujur menggarwa lho ya bu ngene tenan wi Pak Yoto le nggih ya Bu Sum oh iya Suyono iya N narimo ing pandum entuk pira-pira rezekine disyukuri barokah nggih Pak Yono nggih lho nggih ya Bu Sum nggih tenan N sing kari dhewe wis tak alem mbok aku engko sangonono tambahi lho Mas sore tambahi lho Mas tambahi lho Mas mang-mangewu ora apa-apa ya lho ngrokan kukur-kukur rumahsamu raga-raga rumah ala kukur-kukur ya alhamdulillah barokah nggih Pak Yono amin mantu ingkang sepinten Pak sepindah napa mantu ingkang pira oh 2 tak togakno begitu mboten lokak tambah kebak ning hati-hati awakmu mantene sarjana hukum aku ya sarjana hukum Mas aku ya kuliah kok Mas kuliahmu ning apa aku kuliah siang malam kok Mas tenanan apa ora tenan Mas siang apa aku siang juga TV siang nang Elektro TV wi malam bengi juga kotak amal ning masjid terus bar iki dihukum nah ya aku ya ning hukum mulai kan hukum kok ya nggih saking Mbaki nggih Mas Mbaki ini pundi Mbaki sik kecamatan Mbaki kali ngen kula lah tenane lho ngen kula wayang wong Sriwedari Bu lho cedak tindak sing Sriwedari mirsani wayang wong mriko nggih ya pangkling 20.000 tikete niku wis sak guyune iso turu iso apa-apa to mriko pangkling nek nang Sriwedari ndelok awakmu kok pangkling lho awakmu nang kono macake beda ora apa-apa penting mirsani golek masaku alhamdulillah Mas Sriwedari saiki penontonnya luar biasa dari luar kota luar Jawa sampai luar negeri setiap malam minggu itu minimal itu 500 itu betul maksimal karena kita porsi cuma ada 650 kadang-kadang lebih target sampai 750 kowe neng kono mesti ya aku sesuk tak rono lah Mas kok rono kok sing botol apa-apa kursi ya Mas wah iki ya sentimen ya ngono ngejak aku ndelok suwe ra tau rono aku alhamdulillah mugi-mugi ingkang sowan wonten dalemipun Bapak Sunyono Dayu Sunyono pinaringan barokah sehat wal afiat rezekine turang belawah muga kondur dugi dalemipun piyambak kumpul kalih keluarga malih dongakno mantene sekali sakinah mawadah warahmah ngantos jannah nek dongakno teko sakinah mawadah warahmah kan gunung donya to nek ngantos jannah sok ben ning swarga iso ketemu neh Allahumma amin tenan iki gak ditambahi tenan ono ya engko genah ngomong ngono dia lek Yono suwun nggih lek berkah nggih lek ya Pak Yono duwe gawe disukuyung Prias Kondang MUA
Mua. Ayu wedding. Ayu Kusuma Wardani. Wardani nggih. Wedding ajan nyenengne wah kembange nek pink barang dekore. Ditata apik ngono rapi. Soale duwe gawe ngene iki Pak Yono leh nyepake, leh noto tenanan lho Mas Samu. Omahe dicet lho anyar, diplitur anyar. Lho arep gawe ya kudu ngono. Tata rapi tirik-tirik. Sayang sithik. Apa? Kamar mandine renek ciduke. Heh? Renek ciduke. Lah kowe kene mburi terus wong mriku kok nguyuh bingung ciduk to. Jelalah ki kolahe ki kamar mandine kebak. Tak celupne lup. Oh berarti awakmu wis yo Bu. Sik, mbak iki lek guyu ra penak dhek mbayangne mesti tumen gawe ya komoh-komoh. Wah nak lup ngono kan mbok celup ketok. Lah ya ampun. Nggih niki mboten sasuwe-suwe. Ya, Mas Manggolo, mau niki hidangane sampun rampung. Niki sampun jungkap siang, niki ndang salat duhur, niki sampun limat ya. Mas Manggolo niki dijogetke napa mboten? Joget mboten? Joget mboten, Bu. Jumasnya joget enggak? Iya Bu, joget ya. Maaf ini dari pengiring dari Mbaki. Mbaki nek nggonanku ngeten iki lho Pak Mbaki. Kuwi Baki. Nggawa Baki. Baki iki nek ngitung bar dodol entuk kae lho. Kuwi Bati. Oh, Bati iki nek senggo pit ngubeng kuwi lho. Ane nggone ban kuwi lho, cilik-cilik dawa-dawa kuwi lho. Kuwi Ruji. Ruji iki lho Ruji. Kuwi Muji. Heeh, aku muji. Oh, cah kok. Ayo, do Mas Manggo. Siap, gerak. Kok oyo-oyoan nggone lho. Iki hari lahirnya Pancasila lho. Berarti kok barak militer barang kok. Siap, gerak. Siap, Pak. Tandyo, lerem saono. Tandyo. Sik tapi bahasa opo? Lerem saono Tandyo. Bahasa Jawa niku nek teng Solo, nek hari jadi kota Solo, pacaran teng balai kota. Niku nek basane niku nek hari jadi kota Solo basane basa Jawa. Oh, siapan ngono ya ngono. Yo wis tandha ki anu Siaga. Oh, Siaga tandha. Dadi nek lerem saono, lerem kuwi leren. Saono ki papan panggonan. Jadi istirahat di tempat yo cerot. Oh alah. Saono tandha istirahat di tempat. Ngono. Wis renek kata baleni. Siap grup. Kel waju. Piye to komandane? Wah, komandane wis profesional kok kene. Semua pasukan masuk dalam basiran. Barisan. Pemimpinnya jenenge Basiran, Mas. Kolonel Basiran. Kepada komandan Klepon. Peleton. Senengane mangan klepon. Oh. Hormat, gerak. Gerak. Kel waju. Cikil kiwa maju. Angel men to, Mas. Loh, bahasamu karo bahasaku, aku bahasa planete mudeng kok, Mas. Ngentut. Kowe kok sece ditapuk Piai Sukorjo. Kel ngentut iki piye? Cekel cikil tengen ngentut ya ampun, gedeng aku. Oh alah. Ngan mak mbut. Kuwi sing cetha. Piye? Tangan demek rambut, Mas. Oh, ngan mek. Ya Allah. Rambute ora kutung kene tok, Mas. Iki enek rambute ngono lho. Angel iki enek rambute. Senono. Gerak. Berhitung, mulai. Sik, kowe nyeluki aku ngapa? Berhitung, mulai. Lah nyeluki aku ngapa? 1. Ojo Jimu apa? 1. Berhitung, mulai. 4. Sing guri tadi 4. Ya ampun. Sik, anu manggolone mundur sik wae. Ceweke maju. Iki. Semuanya maju. Iki mago nganggo makrona. Nganggo jiblat. Nganggo hijab. Jadi agak halus. Ya.
Assalamualaikum sing kidul gingsul Mas. Sing kidul gingsul ya Allah. Aku kelingan bojoku. Bojomu ya gingsul. Bojoku ya gingsul. Nek Rowata. Ah wis jenenge merongos. Dadi arep muni apa no gak iso. Piye? Apa? Tak kandhake bojomu engko. Aja engko aku ora diwehi engko. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amma ba'du. Antum ana malkuruts. Wi opo? Ana malkuruts. Naam. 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 La. Dodolanan kowe ngawur ae. Iki basa Arab ora nyandak kuwi. Kok nek salah paham darai penistaan lho engko. Assalamualaikum. Antum anamal kuruts. Naam. Maksude piye? La. Apa enek basa Arab nggih lho. Aku kowe wis mangan. Oh alah. Laki tidak. Oh laki tidak. Naam ki wis ya ngono. Naam. La naam. Wong gua wedok gua. Joget nggih? Oke. Nggih. Oke. Sawer lho aku Pak Yona aku njaluk ket mau ora dikek-kek yo njaluk. Malah kowe yo sawer. Sawer padha tanggapan Surabayaran kok. Lagi sesasi lagi tanggapan pingsan iki engko mikir bensinku ngontek. Mbok bayaran bola. Suruh kok kene bensine wis 200 ya mbok njaluk aku teko omah di pancal bojoku no. Lagune napa? Lagunya apa sayang? Oh, stecu. Ini lambemu malah apik. Aku ra mudeng ngono kuwi. Wis nom-nom aku ra Jawa TikTokan ngono kuwi. Stecu. Oke. Kacu-kacu. Oh, selawatan boleh. Oh, sik wae rasane koneko selawatan stecu. Stecu. Mas. Secu. Iya Mbak, secu. Tuh. Secu. Aku sayang ibu. Juga sayang ayah. Kuwi satu-satu. Secu. Kuwi lagune mbah. Tek dung. Nggih. Ya dibagi waktunya. Nggih. Nggih. Ya Allah. Anu sangune pundi? Ayo mundur Ngome mulih rono mulih nggih. Nah, niki wonten bintang tamu. Sapa? Pas padakno tolong perhatikan. Iya. Cilikane Niken Salindri. Iki to wae. Padha plek lho. Plek pipi-pipine sak irung-irunge pesek-peseke padha. Lah melanjerit. Gila. Ndak mlayu, Nduk. Apa?
Manggolo karek papat. Ane maju deh. Manggolone sing lari ngetana. Iya, ndelale madhep barana. Iya. Oh, blangkono dikai karet iki lho. Layak man tak ingeti kaya mau modele kaya cok bakal. Aja mbok iki. Rada rana. Niki joget lagune napa? Hah? Kowe lho dijak omong. Ngerti ora? Omahku nek pengen roh, omahku nguri pabrik lho, susu. Mudeng ora? Oh, ngerti. Kok nek rono tak kei susu ya. Lah lagune apa? Untungmu sumpah kuning bianget lho. Ki ngwece. Leh, kowe tenang lho kuning bianget lho. Maka kaya cilikanku lho, Mas. Padha. Oh, gak tanah trene ngono kuwi, Mas. Oh iya, dikei grenjeng. Lagune apa? Ayo. Oh, jam 12. Oke. Sik siji lho, kembar to, Mas? Lah kok untune bentuke padha? Padha kuning. Padha sumah bener padha, Pak. Padha kuninge apa? Oh, gak mboten bentuke kene nek cilike loro kene ya iki ya padha. Kayak silangan iki. Yo, jam 12, Mas. Jam 12, Mas. Itu ya ora kok rono nyedak-nyedak aku. Asik. Ayo. Yes. Yo. Jangkrik padha lanange le. Aku lanang lho, Mas. Ora banci. Aku lanang, sumpah lho lanang aku. Iso. Lah wis diapakne? Kowe nek pengen ngono kok sik gosekno sik. Lah aku lagi mbok yo. Cek. Malih. Cek. Ya ampun. Cek. Ya. Lanang. Oh, walah. Barang gak enak kok. Kan kayak Rini. Rini nih yang ngene bentuke Rini. Sik. Ya ampun, jek enak-enak. Nah, nek ki remet-remeten le. Aja nemen-nemen kok kena jero lara. Wes mulai. Jam Kelingan manis asane. Sik. Kelingan ramah kemoyone. Tresno lan kasih sayange. Arep atiku kakon dadi wis diapakne besane bisa macak wedok. Ya aja mutung to. Lagune urung bar kok. Wis diapakne. Los. Lah untungmu malah entek. Gak enak. Nah, untungmu nanti mau. untuk golekno. Jangkrik ya bener. Nah, untungmu ditek kucing ya. Wah, jare kok aduh, aku ra iso mangan gedang iki kok. Untuk kondi? Karo. Tanggung jawab, Mas. Wih, 1.250 lho, tanpa BPJS lho. Kelingan manis sembe. Terus kelingan ramah gemuyune. Tresno lan kasih sayange. Kapan aku bisa duweni slirane. Hop. nah, temu. Sok atuh ka dia. Nah, jeung saha ada dia. Aku digebeng. Anu sudah ya Mas ya. Ya. Nek kowe pengen bar sampe di manten anggap dhewe. Ya. Mulai. Setanggale 15 melu neng kono. Ora usah. Oh, mulai. Ya mulai. Pateni lho engko ning ayam.
Kowe kok sik sing irungmu mekrok rada rono pamit. Pamit karo Pak Yono no. Pamit. Pak Yono nyuwun pamit. Pak Yono nyuwun pamit. Wonten klentang-klentang den kula matur nyuwun gonge samudra pangaksami. Dawa men. Sakmono e Mas, kula wicah saiki adab sopan santun ki kudu diutamake aja ilmune sik. Karakter ki nomor loro. Adab sopan santun iki kudu ditanamkan dulu. Pak Yono nyuwun pamit. Pak Yono nyuwun pamit. Wonten klentang-klentu anggen kula matur nyuwun gonge samudra pangaksami. Dawa men. Wis mulai. Pak Yono, sarene sampun cekap kula ingkang ngaya wajib wekdal samenika kula nyuwun pamit nyuwun tambahi pangestu nggih. Cekap semanten wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Pak Yono kula nyuwun pamit nggih. Ya. Sampun jengkap siang nika pun wancine salat zuhur kula nyuwun pamit matur sembah nuwun. Ya. Pak Yono Alah wis engko nang guri. Genah. Assalamualaikum. Pak Sukimun monggo kasun manjingi waosan doa mungasi pargian kanthi astungkara waosan doa monggo Pak Sukimun wekdal sakcekapipun kula aturaken para tamu lenggah sawetawis nggenipun Pak Sukimun memawi waosan doa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Sayyidina wali wal akhirin radhiyallahu ta'ala an kulli sahabatin rasulillah ya jema'in walhamdulillahi rabbil alamin hamdan hamidin hamdan syakirin hamdan na'imin hamdan yuafi ni'amah wa yukabi mazidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalalikal jibal karim wa atimi sultanik Allahumma alif bainahuma kama alabda baina atam wa hawa Allahumma alif bainahuma kama alafta baina Yusuf wa Zulaikha Allahumma alif bainahuma kama alafta baina Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa zidil zatal kubra Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu Rabbana innaka ra'ufur rahim Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiyatan fil jasadi wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fil rizqi wa dawatan qablal maut wa rahmatan dal maut maghfiratan ba'dal maut Allahumma win alaina fi sakaratil maut wa najatan an-nari wa afwan dal hisab Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar qanna rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin al-fatihah a'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Sedaya kekiranganipun nyuwun pangapunten bila taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saderengipun bahagian kita tutup ngambali atur-atur ngajeng mangke keluarga agung temanten kakung putri yang dereng foto utawi tedak pinetha ampun kundur rumiyin mangke kasun berkah dateng temanten teman-teman putra putri yang belum foto dipersilakan untuk nanti memberikan foto bersama temanten berdua. Babar pisan para tamu monggo bahagian prasajan kita tutup kanthi wasana khabasaran alhamdulillahirabbil alamin. Kula minangka pengendali para juru panatawara nggih kula sak kanca manem Bromo wonten kalenggahan menika wonten tuna tingkaping atur basa ingkang kalantur-lantur katulo-tulo katali mugi diagung pangasami sugeng tindak sugeng kondur les kala dumugi dalem priyangga karo kalam bila taufik wal hidayah waridha wa inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam penutup saking kru Elektro.